kanca saksi sak jose os se ya bae se a la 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 ya dengkeloh bocah kerja jodang jane lho ae ya ya alah ya ya lo ya lo ya ya iya iya yos ah yo ya lo ya yos lo ya yos ya
dicandel kese. Aa serat cemantel. Ran. Indung kepala indung ajak didik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Jajak kono pinggir segara, pedote tali iso disambung, pedote tresno ketok ning mata. Rezeki alhamdulillah. pasrahke Gusti kabeh takdirku dong aku ora pedhot
Ae. Yuk. So. Woi. Ya. Tiwas wis tenanan seperti tiwas wis aku pemberangan Wong iki ati kok malah mbok cacai isih ora nyangka kowe bali karo sing wingi sing jaremu ngelarani dan biasa tiwas wis tresna aku pemberangan apa Ulung iki ati kok malah mbok cacai isih ora nyangka kowe bali karo sing iki sing jaremu ngelarani Sangapung luhur jauh di awan-awan Tukari-kari mojati kari-kari rang Sukun nangaraos rajundu pamatuk ngeluh Ngapak mega bari hibur dan tarik jurumu Saha anu bisa kesukana tandana Tentang cepat tentang kaya banding dana Dipika tinggi kasih rapi sasama Kaya kareng kasih bawang lina Manuk dadali, manumpang bagana Perlambang sakti Indonesia Jaya Manuk dadali, pangkakan carona Resep ngahaji rukun sakabena Don Yos Ya ya oh oh ya ya oh oh ya ya Hae yo jas Hae oh ya Hae
iya. I oh I. Oh iya. I oh. Ya lah iya. I oh. Hei ya. Hei ya. Ha Ya ha o. Yuk yuk. Lir tandure usumile ijo royo royo tak sanggup tak manten hanya katindak netining para kadang putri Haniteh Turangga kang samya angrasuk busana keprajuritan ingkang sami katingal ayu trengginas trampil kadya tindaknya saking Mandrawa Cina daraning kadya Raden Ayu Srikandi ingkang sami mlebet wonten alas Nirbaya. Alas Nirbaya kang kondang wingit galak kelewat-lewat dipun panggeni wadyane kewan alas setan alas uga Prabu Jaleng Srenggi lampahing kridaning Prabu Jaleng Srenggi hambe kalih sang pinanganten Klana Sewandana lan Putri Sangga Langit dening prajurit Putri Wanudya ngawontenaken rampakan ing prajurit Bantarangin tumrapine Dewi Sangga Langit. Woi. Gajah berusaha. Ya ya. Yo yo yo. Jas. Dita kecemplung kalen. Dita celeng benceng. Yo.
karepe pajongko Nantuwa berkabas Piyowono Kang petse ketite Kang Allah bakal ketara Sesanti Rayu Chandramaya tetep jaya Sesahoya nyuwun keplaipun ya Mas Jarot aku Iya. yo Kang Selupan Weh, kowe ra Kang Lah? Selupan. Keganjelan Oh, nek keganjelan. kuwi ono ning istormu kok Kang Selupan. yo kita ritne to Dek. Iya melorot rite Kathek ya melorot. Bu. Iki kathek ana catrake. ora ngono Oh, kuwi iki rambut tak kira rambut catrak ya. iki model anyar semir Oh, alah. Iya. Demit saiki iki modern Lah kok iya ya to. wis ana sing Iya, semiran. aja ngusel jero-jero lah nek saya ndene ngono. Ndak nyundul. Kursi. Bahaya iki soalnya. Menika marak sowan Mbak Feni. Nggih. Saos panglipur nyendikani dawuh ngersake lelagon ingkang gumyak-gumyak. Gumyak-gumyak. Ewo dene sak mangke pon paringi setunggal kali lelagon langgam mboten Mboten napa-napa. napa-napa. Derek mas-mas wonten wingking. Nggih, manut mawon. Manut mawon lelagon ingkang sampun sawektakaken rumantar rekan-rekan Yoga Joprusa derek Mas. Mas Cahya, Mas Riko, Mas Radit, sing siji kae Mas Kumambang, manut aku. Mas kawin. Kok yo dibayar tenan. Ayo Mas, lah isin. Diem-diem bae. Iya, menika ugi rawuhipun penonton-penonton ingkang sami mreksani wonten ing sisih ratan, ada yang di pinggir galangan. Wes Iya. pokoknya senengku tanpa Soalnya upama. itu udah Eyup ini. Ah, iyo. Sudah tidak bentar lagi. Kamu tahu bentar tidak? Hot, Hot. hot. Meme iki gek ndati me. Enggak naken mengibas-ngibaskan rambut. Iki kepiye lek liwat aku rot. Liwat. Terus aja diangkat. Oh iya. Monggo Mas Yuda. Dikasih yang gula ya. Dikasih ayang-ayang ya, Yang. Oh, Bu.
Tresnan pancene tresna kuwi akeh pacoban Enak ya Mas. penak lho Pen ayo ayang-ayang sampun luar biasa sekali aransemennya wes tanggapan ping 3 ayang-ayangnya metu ping 9 lagu wajib Mas. Oh ya lagu wajib iki sing baru viral ini loh. Iya betul sekali dong deh. Satu lagu lagi apa? dong deh nanti ditarik dong deh? Wingking dong deh dong ya. Apa ini Bunda DJ? Apa? Bunda DJ loh. Hah? Bunda. Apa? Nyenyong. Nyanyi. Yualah. Aku ki Indri Nugraha. Oh iya, Deng iki genep ngono kuwi apa ora sesek. Ngah ngono ki ya. Menika ugi caos uninga dumateng sedaya penonton mbok bilih sak mangke panjenengan ngersake lelagon atau meminta lagu silahkan jenengan ngendika mawon. Ewadene kawula sak rencang sak mangke sampun dipun garap pun pinangkani. Wondene dereng damel PE. Iya. Oh, aku wis dicinteng wis rungu aku. Apa? Enggak usah pakai rel ya tapi ya. Enggak usah. Ya, Pak Tri kopinya hitam ya. Kopi hitam. Campur teni. Lagunya. Dikasih yang kita nuansa di pesisir. Oh iya. Segoro ya. Ya yang segara-segara. Segara giri. Segara giri resto. Ah penontonnya luar biasa. Banyak. Parkir tadi dapat 8 juta. Waduh. Ya pas dari masuk. Karo pekarangannya Dek. Sak sertifikatnya. Aku burung tresno yang ra karo sliramu lho Mas. Aku ora bakal mikir yen ora karo kowe lho. Alah. Endiel. Hey. Bani Puspitasari. Jarot Bismaku. Menyanyi mahalnya panjang. Allah.
biasa segoro Luar madu. biasa segoro madu. Tadi masnya requestnya Apa? Gadung Melati ya. Maes kembang kapang kenong lan kendang kempul musti nabu. Nyanyi dhewe ya. Nonti romo kambo ngaras jroning swara slompet tumurun. Itu ya. Oke, nanti ya dikasih nanti. Ya 3, 2, 1. Putri Chandramaya. Goyang. Yo. Kontur. So, alah. Meneh Mas. Sikat ya. Os. Ya. Yo. Ya. Kontur. Kondur apa?
jumping niki. Kuplinge cekel rot ben aja jumping. Yo, yo ya. Yo ngarani kok koyo ngene. Yo. Yo. Oh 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 oh. Oh iya, oh. Iya. Iya. Saya lagi Mas. Yo. Iya. Yo. Pirsani pasugatan ingkang sekeca Satilan kita yoga jebrusa plastik lan kreasi bacaan yang iya Yo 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 yo. Ayo yo. Yo ya. Ayo yo. Yo. Yes. Hey. Sekali lagi, Mas. Yo, yo ya. Kondur.
lamaran kenyataan kepati-pati. Yung. Halo, Dile. Penny anak dadi kok. Gue. Halo, Pen. Mama halo. Heya. Ketiban. Iya. Elsa Supendana. Kondur nduk. Iya. Kondur.
mangan gedang entek telu peni edan omahe mertelu kondur bener jadilah tasih kalih babak malih. Ekor panjang tekan kene. Gerak ekor panjang. Roket Chandramaya. La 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 la. La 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 la. La la. Iso aku ada. Tak kira lagu Jebul disambung. Sekira kamu gak terhebat, ternyata kamu luka terberat. wah. Sangat berat.
aja bro sang. Tak tungtung deleng. Ora rak ngono kuwi. Kula nyuwun keplakipun. Ya, persembahan dari Jatile Cah Nom. Jatile Cah Nom. Babak yang kedua ada